Contone sebelah kula. Wis. Ayo. Esuk enjing sore santen iki mungkin sangune pinten. Pinara ingkang sekejo amirsani pagelaran rengget poro. Manjada wajada jare wong biyen wajida wajidau sapa sing teman bakal tegese teman sing jujur lakumu sebab wong jujur mono iso nontono retmu. Mulane dolar kabeh ayo padha muji syukur sampe saiki sing diparingi mulane nek bengi ayo sing sregep tafakur supaya rumah tanggane tentrem ekonomine makmur. Yo jajak. Topan kaya apa kuwi kan muni wi. Yo. Para rawuh sedasa Sedaya. Kula aturi pinara ingkang sekejo amirsani Kempalan iyo. Yo tak tutuk cempol ledakmu lho, Pak. Yo. menawi lampat nyuwun ngapura sakrasa sakrasa iya Wong dageng
padha wae sing penting ana hasile aku nyoba buka warung dodol pecel lele suwe-suwe aku krasa dhewe bang dodol pecel lele gak ana batine luwih enak supaya ana batine sing paling apik kuat ternak dhewe aku gawe brumbang ombo tur gedhe tak cemplungi bibite lele oleh telung wulan wis gedhe-gedhe aku jegur ngentasi dhewe bojoku melok jegur mergo seneng atine delok lelene wis gedhe-gedhe graya-graya rekesi lele aku sing jerit liru leleku dhewe kon merci-merci saking lorone mergo nemen nganti metu getih kira-kira waktu diprekes kenek kukune nganti telung dina leleku gak kenek tak gawe bojomu mangkel atine nyeluk aku takok buktine Terus? tak duduhi iki metu getih bojoku gregeten dicekel di gecek ndase semancen telur atur kawula mangkat ya